apa wae sing ape kedadian nek nggone kiamat kubro niku eneng empere nek nggone kiamat suhro yaiku kita pas pemati niku. Mislu zalzalatil ardi upamane goncange bumi masalan upamane fa inna ardoka mongko setuhune bumi ira alkhosota kang tertentu bika kelawan siro ikutu zelzilu goncang opo ardun fil mauti ing dalem mati fa inna ka mongko setuhune siro iku ta'lamu ngerti sopo siro anna zelzalata setuhune goncang iku idha nazalat tetkalane temurun apa zalzalah bibaldatin ana ing swijine negara utawa ana ing swijine desa sudika mongko den beneraken apa ayyuqala yen to den ucapaken qad zalzalat teman-teman guncang apa arduhum bumine ahlul balad wa illam tuzalzil senajan ora guncang opo albiladu piro-piro deso almuhito tukang ngeliputi biha ono ing baldah balau zalzala balik lamun guncang opo maskanul insani omae wong wahdahu khalih ijene maskanul insan fakot hasolat mongko temen-temen bus hasil apa az-zalzalatu guncang fi haqqihi ing dalem hae insan li annahu krana setuhune insan iku innama yatadarraru angin pestine tampa bahaya tampa melarat apa sapa insan inda zalzalati jami'il ardi nalikane guncange sekabehane bumi bizalzalati maskanihi kelawan sebab guncange omahe insan la bizalzalati maskani ghairihi ora kelawan sebab guncange omahe liyane insan fa khissatuhu mangko utawi bagiane insan fa khissatuhu mangko utawi bagiane insan minazalzalati saking guncang iku katawafarat teman-teman wis sempurna apa khisah min ghairi nuksanin saking tanpa kurang wa'lam lan weruh sapa sira anaka setuhune sira iku ardiyun bangsa bumi makhlukun kangcen dadiaken min tumaturabi saking bumi wa hazuka utawi bagian ira al-khasu kang khusus minat turabi saking bumi iku badanuka awa iro fakot mongko halih bloko fa amma badanu ghairika mongko anapun utawi awa eliane iro iku falai samongko ora ono opo badanu ghairika iku bihadika kelawan nopo niku au bagian iro terus kita niki binjing benek ajengi pecah niku bumi niku goncang bumine tegese awak kita dhewe niki ngoten awak kita dhewe niki gonjang ganjing mobat mabit ra karo-karowan rasane niku kita ajenge pejah lan binjing ben nek dina kiamat nek bumine goncang gunung-gunung padha meledos niku nggih namung pekarane nggih namung kita niku goncang. Maksudnya upama kita niku ra melok goncang ngono ya gak goncang. Nah, dadi sok mben nek wis bumine horeb dioyak karo Gusti Allah, niku kita kok bingung iki pekarane apa? Kita melok goncang. Lah mulane pas nalika kita pemati niku senajan bumine ora goncang kabeh wong awak kita niku goncang dadi nggih rekene padha ae ngoten lho maksud e rekene padha ae ngoten terus niku anu
min ghairi nuksonin faqad tawattar wal ardu dados niku la upama sakniki anak desa longsor guncang omah padha rubuh lha niku nggih desa niku ngoten umpama desa liyane gak ya gak ya ngoten umpama desa liyane gak ya gak lha mulane kita niku tibake sing penting niku awak kita dhewe niku guncange niku ngoten wal ardu utawi bumi allati anta kang utawi sira iku jalisun lungguh alaiha ing atase al ardu bil idhofati kelawan den sendiaken ila badani kamaring awakira iku dzurfun wadah wa makanun lan panggonan wa inna ma takhafu angin pestine wedi sapa sira min tazalzulihi saking guncange dzurf ayata zalzala ing yen to guncang apa badanu ka awakira bisa babihi kelawan sebab guncange dzurf wa illa lan lamun ora bisa babihi fal hawa umangka utawi awang-awang fal hawa umangka utawi hawa udara angin abadan ing dalam selawase iku mutazalzilun guncang wa anta utawi sira iku latahsahu ora wedi sapa sira ing hawa idlaisa krono ora ono iku yata zalzalu guncang bihi kelawan mutazalzil bihi kelawan hawa apa badanuka awaira dasar niki contohnya hawa angin angin niki mbendina niki goncang ngalor ngidul nabraki wong tapi kita tenang-tenang saja kena apa ya mergo kita gak apa-apa ngeten ditabraki angin niku kita gak apa-apa lah berarti sing penting niku awak kita dhewe niki ngeten nah maksudte umpama benjing ben bumi niku wis digoncang karo Gusti Allah niku kok kita niku kok wong iman niku kok tenang-tenang saja ya tetep enak ya tetep tenang-tenang saja go wong nek wis diparingi iman niku nggih ya tenang-tenang mawon ya ngoten lah senajan saiki ora wayahe goncang nek ape mati nek gak duwe iman ya goncange ya ya ngungkuli nek bumine goncang lha ngoten lha nek wong nggawa iman sing mantep nggih sak goncange niku mergo ya duwe keantengan iman niku dadi nggih rapate ana menemen ngoten ya kados virus 19 niku nggih napa niku kok aku duwe kus anu puyer 19 niku duwe nek virus 19 apa kuwi covid kuwi ngeten iki nggih mboten padha wong niku nggih mboten padha ngeten iki ana sing wis bingung ngeten bingung wedi ngeten enten mergo napa nggih wedi mati ngeten nggih menge ora duwe bekal iman sing dadi bingung ngeten delok TV nggih wedi buka HP nggih wedi ngeten anten nggih biasa-biasa saja lho jane wong urip iki baru urip tandake mati. Umpama mati bareng ya monggo, mati ijen-ijen kaya biasane ya monggo. Ya modele nggih biasa ngoten. Ya wedi tapi gak nemen ngoten. Niku kacake ngoten niku. Atus niku goncange awak kula sampean niku sak menten niku ngoten. Ya tazalzalu bi badanuka. Fahadzuka mongko utawi napa bagian ira min zalzalatil ardi saking goncange bumi kulliha ya sekabehane al ardi iku zalzalatu badanika goncange awak ira fapot mongko halih bloko das binjing benake dunya niku diobrak-abrikno karo Gusti Allah niku kita niku goncange nggih goncang awak kita dhewe niki ngoten. Maksudnya nek kita niku nggih sekedar rondo duwe ketenangan ngoten nggih ya tenang-tenang saja. Nek kita bingung ya bingungi ngoten.
Ya iya iki manjane swayahe kiamat biyen mulo nek Quran wis tak waca. Ya wis ditampa lho ngeten umpamane. Ngeten niku. Soal sehat badanika faqat. Fahiya mongko utawi badanuka iku arduka bumi ira waturabu kalan ya lemah ira al khosi kang tertentu bika ing sira. Wa idza muka utawi pira-pira balung ira iku jibalu ardika minangka dadi gunungnya bumi ira. Ngaten. Dados napa niku kita niki nggih padha karo bumi. Kita duwe balung nggih. Niku nggih minangka dadi gunung sing kanggo kekuatan bumi kita niki, ngaten. Wa ra'suka utawi sirah ira iku sama'u ardika dadi langit e bumi ira.